Assalamualaikum lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Masih di Bendil Channel. Tarot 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 tarot. Pagi hari ini mau berangkat kerja sih lur. Ya, budal kerja, ceritanya aku budal kerja. Cik ngopi sih lur. Cik ngopi sih. Kopi nih. Kayak bujuku lur. Kayak bujuku. Ngopi. Ngopi sih, ngobar ngopi lagi budal lur. Ngopi lur, ngopi. Ngopi sik lagi bar ngopi budal kerja langsung kono. Iki lho. Tidak kerja. Iki anu lur, wis teko kantor ngresiki ambulan. Loh. Sane sik lur. Ngresiki ambulan sik lur. Ngresiki ambulan sik lur. Ambulane reget kok ngene iki lho lur. Ngresikane sik. Ngresiki ambulan sik lur. Ngresiki ambulan sik ya. Ngresiki ambulan. Ya, ngresiki sik lur. Duh. Oh, sik lur. Sik lur, ben resik lur. Oh, sik kabeh sik lur. Resik. Wis rawas sik lur iki. Rek budale wis rawas sik pol. Wis sik bar tak sik rek budale lur. Budale. Ini lur. Rek budale tok iki lur. Rawas sik. Gerek wis rawas sik lur. Kewenang wis gerek. Terus nenek kegiatan lur. Rawas sik lur, pilih men lur. Rawas sik. Ini lho, ceritane iki aku karo Pak Dar iki buka ngene. Buka bayek ditemokno ning Sumber Gandu terus dirawat puskesmas Pilang Kenceng kae. Iki bukane iki buka tentang bayeke sapa ngono lho. Iki lho. Sing nandur bayi iki sapa ngono lho. Sing ngencepno iki ceritane iki ngono ki ya bar. Lah iya bar dilep kok terus ditinggal kuwi lho. Terus wis dadi wine garek ngunduh. Basa panen kok dibuak kuwi lho. Dibuak ning gone. Kan yo eman-eman to lho. Kene iki sing pengen duwe anak neh lho ya ora iso-iso. Ceritane ngono. Lah kuwi lho karepe ngono jadi Pak Dar iki. Aduh, ceritane iki ngono. Lah iki aku lagi budal kerja teko kantor terus ngumbahi ambulan, terus guyon karo Pak Dar ki tak ceritani enek bayi Pak Dar ki nggon ning gone kulon desaku, Desa Sumber Gandu ditemokno bayi umur lagi sekitar 40 harinan lho. Ditemokno bayine mlontok lho. Ya. Tapi ngono kuwi terus hukume dosa lho Pak Dar ya. Sing tuwek tapi nek bayine tetep ora dosa. Nek ngono kuwi. Gek tandurane sapa kok tega men buak bayi ngono kuwi lho. Nggih.
Kurmbus. Nek umpama edo Pak Dar gelem ngopeni jane. Gelem ngepek ngadopsi tapi maringke lanang Pak Dar anake lanang kabeh. Kudus. Baik. Ayo karo jagong anu lur, kita karo jagong karo wong-wong sing mengais rejeki ning gone ning anu lur, ning ngarep puskesmas nggon lur, ngarep puskesmas kantor lur. Mbah. Iki lho lur. Iki lho. Ah, foto-foto rene papan. Aku gak mbok critani wis jaman ning ngene Tulungagung. Alah ceranan-ceranan. Kang becak semaput kabeh. Ya tukang becak kok iso semaput iki maksudmu piye to? Ora di duit. Lah kuwi lho, kowe wong wis diomongin rezeki nek sing ngatur kok cek bingung duit to iki. Sowonan lho. Ini tutup to kita ya. Ini tutup ya kowe. Piye ceritane piye? Iki biyen iki biyen anu lur. Iki biyen iki anu apa ki? Molang kondang lur iki. Doh cekelane duit tok. Iki men iki molang kondang iki. Sak Nganjuk kenal kabeh iki molang iki. Iki molang Kota Ruban biyen. Ben nggawa sapi ning gone pasar molang kuwi lho. Bah sapi sak truk. Wis ceritane piye to, Mbah molang biyen? Stres. Kok iso langsung ceblok kira piye kok sontek kukut ki lho. Duite diutang, mbok utang-utang napa mbok nggo? Piye? Ora bisa stres. Lah iya ngono kuwi lho, Lur. Kuwi iki mulang kondang kuwi. Ya. Sandale iki bang iki kokne. Ya iki lho. Sandale koyo ngono kuwi lho, sandale jadi. Ya kuwi lho. Sangkoke ramen. Iki enek wong sedekah lur iki ning gone. Iki wong sedekah lur. Iki. Lho. Enek wong sedekah lur. Iki enek wong sedekah. Ngedumi. Ya. Iki sedekah lur. Iki. Iki Pak Sopir. Iki lur. Iki. Matur suwun, mugi-mugi sehat selalu, panjang umur murah rezeki, sedekah ki. Lur, sedekah sego lur, dikek oleh sedekah sego. Rezeki ora mung duit tok lur, sego ki rezeki, Bos. Iki. Yo amor wong becak, wong iki mengais rezeki lur. Iki piye? Iki biyen nom-nomane metekel lur awake lur iki. Mbah Saiman iki, Mbah. Nggih. Iki piye critane jaman nom-nomamu piye, Mbah? Zaman nom-nomane rusak. Wah, lha kuwi lho jaman nom-nomane Roso Pol iki lho jare lur. Karo 110. Iya ki nom-nomane lur. Olahragane jaman biyen yo bayi yo. Basa saiki wis tuwek yo jek sehat to lur. Iki lho. Sehat iki. Iki mengais rezekine ning gone ngarep kantor Puskesmas Mejayan lur, wong nek mengais rezeki. Wis pokoke rezeki pira-pira disyukuri oleh ning kene iki lur. Lur, cake.